Bismillahirrahmanirrahim. Salat singipun yang punika bab ingkang bahas bilih malaikat punika bakal ndongaaken dateng tiang-tiang ingkang jaga wudu. Ingkang jaga wudu niki nek hadas cilik, Pak Bu nggih. Nek hadas gedhe nggih, atus junub riyen. Intinya teng mriki malaikat bakal ndongaake tiang-tiang ingkang jaga suci. Jaga suci niki nggih suci saking hadas cilik, saking hadas ageng. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ngali he ngali innal malaikata stuhne malaikat iku yastaufiruna padha njalukake ngapura kabeh lil insani marang menungso madama selagine langgeng insan iki menungso iku ngala toharotin ing atase suci walam yudif lan durung hadas sapa insan. Wonten nasehatipun Kanjeng Nabi dateng Sayyidina Ali ingkang angka sedasa nggih punika. Kanjeng Nabi ngendika, "Hing Ali, malaikat kuwi bakal ndongake, bakal njalukke pangapura kanggo wong-wong sing suci terus." Kados kula ingkang sampun kawula aturaken, suci terus nggih, suci saking hadas alit utawi hadas ageng. Nek sing hadas ageng nggih sak badane junub nggih siram. Nek sing hadas alit pokok men angger keneng perkawis sing batalaken wudu niku langsung wudu. Napa ngentut, napa bebuang, napa nembe sing golan kalih garwane lan sak panunggalanipun niku langsung wudu malih. Nah, bab wudu niki wonten setunggalin cerita malih, Pak Bu. Niki wonten setunggalin riwayat dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi niku nalika teng pelataran swarga, Pak Bu. Niku kaget. Amargi ngertos Bilal bin Rabah. Terus Bilal bin Rabah niku muadzin tukang azan teng jamane Kanjeng Nabi riyen. Cara sakne nggih kados Pak Joko sing biasane adzan. Bilal bin Rabah niki pas Kanjeng Nabi teng pelataran swarga. Kanjeng Nabi niki perso Bilal bin Rabah niki ngagem sandal njuk mlebet teng swarga. Lajeng Kanjeng Nabi tanglet, Bilal diundang nek kalih Kanjeng Nabi. Loh, kok kowe iso-isone mlebu swarga luwih dhisik tinimbang aku, ngendikane Kanjeng Nabi. Jawabane Bilal bin Rabah, niki amargi kula sregep njogo wudu. Ngene. Dipun ngendikaken nek Kanjeng Nabi niku sayang, Pak Bu nggih. Sayang kalih umat-umat napa umat-umatipun termasuk kula panjenengan sami niki. Pramila nek kula pendak sadere ngaos menika, kula asring matur, ya mugi-mugi kita sedaya saged diakeni dados umat Kanjeng Nabi. Mboten mung diakeni anane nggih ugi diparingi syafaate Kanjeng Nabi. Amargi Kanjeng Nabi punika namung kersa mlebet swarga nek umat-umat Kanjeng Nabi punika sampun mlebet swarga, Pak Bu. Dados nek kados conto niku wau Bilal bin Rabah disiki Kanjeng Nabi, anggen iki Kanjeng Nabi nggih monggo mawon, los mawon. Nah, muga-muga awak dhewe punika saged diakoni dados umate ugi pikantuk syafaate. Amargi Kanjeng Nabi niku ngalah ngene, kalau ade ngalah. Lek gelem mlebu swarga niki nek wis umat-umat kabeh mlebu swarga. Nek nek umate kabeh pun diabseni sapa sik urung. Ayo sing urung, maju-maju nek mlebu. Nah, mungkin nek pun kabeh ki Kanjeng Nabi sing mlebu. Nah niki saking pengasihe Kanjeng Nabi dumateng umatipun. Pramila kita menika kedah remen mau selawat, ngirim selawat dateng Kanjeng Nabi.
Amargi ingkang sholawat datang Kanjeng Nabi punika mboten namung menungso, Pak Bu. Gusti Allah, malaikat punika sedaya sholawat datang Kanjeng Nabi. Wonten Al-Qur'an surat Al-Ahzab ayat 56 Gusti Allah ngendikake innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Sak temene Gusti Allah lan para malaikat iki kabeh sholawat marang Kanjeng Nabi. Lajeng Gusti Allah ngendika padha maca sholawat marang Kanjeng Nabi. Niki napa Gusti Allah merintahke dateng kita sedaya lan menehi pakormatan marang Kanjeng Nabi. Artosipun anggenipun mau sholawat kita menika kedah hormat dumateng Kanjeng Nabi. Perangkara nek awak dhewe hadrowan niko Pak Bu, nek srokal niko lak ngadeg sedaya to niko. Nah niko dipun ngendikake nek pendak srokal punika Kanjeng Nabi rawuh Pak Bu. Nah awak dhewe niku ngadeg niku menyambut rawuhipun Kanjeng Nabi. Nek pas srokal awak dhewe lungguh enak-enak, nah niku rada kurang pas Bu. Anggenipun nyambut rawuhipun Kanjeng Nabi.